Aduh. Dinggo goyang cangkem kok cilok kok. Halo. Aja kare akeh-akeh wis juga. Iya, aja akeh-akeh. Iya, kadung ira akehan jukit goyangane terlalu ngoyong kesuk nggo nyurung ronggonge cilok iku ing guyat. Wah, sing kowe wis niati cilok rombongan wis niku wis oke wis. Ya, cilok iku ana rombongane. Cilok rombong iku ya cilok rombong. Masa kaya ngomong kok cilok sepedian, cilok rombong. Iya ana cilok bisa sepedian tau. Cilok numpak sepeda iku ya terus digowo. Cilok numpak sepeda hanya ditibok. Cilok kan ora cilok kan cilik-cilik. Cilok. Iya. Terus buange numpak sepeda. Terus cilok didelendeng. Ya iku lho. Maksudnya buange numpak sepeda. Lah terus ciloknya dibokonge. Ya ya ora mambu ntut tiga ciloke. Mepet kene iku ya terus. Ya terus kan ono rombong. Lah terus mariku numpak sepeda. Sepeda. Ciloke ning burine. Ning burae terus mlaku wis ngulon tiga. Mlaku ngulon. Iya. Ciloke ditinggal. Terus sang didol laran. Lho jare iso hing-hing ku sepeda cilok iso niku cilok rombong. Ciloke ora surung. Ya cilok surungan no. Hah? Cilok surungan. Ciloke disurung ning leleran tanya. Kelendi ngomong maksud iki rombong. Ah didik kaya. Didik. Ana rodone. Lah terus iso ning burine kan surung. Oh, berarti rombonge cilok iku kira surung. Iya, kan ana ciloke. Ciloke jalan gae. Arep isun. Ning kene. Iya, ciloke ning kene. Iki masa cilok, aran pentol. Asem wae. Aduh, ya ta wes. Betul ta wes. Melu dari penontonnya kan cemeng kabeh terus lho saking ngulyap wong ngenyek iki. Iku kelamine cemeng kabeh. Iya seragam kandane. Ya ana putih kok kursi. Wow, kaya kereta api terakhir. Iya. Maksudnya kereta api subuh-subuh kok. Kereta api pagi. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Cepat dikupui ta. Masa gobo menawa iki grok ketor wis grogi. Kok ndeleng tengah-tengah ku sapa? Biatuk kok lapangan ngono. Wah, iku biasa. Paling grogi lho. Biasura iku biar bejo, biar sepiah dukun celeng. Ye, celeng iku ana dukune. Ampamane celengi pas luka-luka iku didukun ae, didukun mrono. Maksudnya iku dukun tau nambian nilane mabuk celengan no. Oh, makanya sebutannya kan masa celengan bisa mabuk? Celeng angkang juga pak dendeng masa celeng numpak dendeng? Celeng numpak dendeng iku bukan yang kena ini ono. Oh dendeng celeng mata ilo kan maksudnya kan ono jaranan terus ono jadi jaranan ang dicekel celeng iku celeng jadi pak nyekel celeng ini nudun mrene nyekel rusun itu menjelaskan dari jelas tapi celeng ini kenceng kene nah itu kan ono wong jadi jaranan nah dicekel iku celeng jadi waktu iku nayasu jadi lawai bengi iki celeng ambiasau maksudnya ku nyekel celeng kan terus dadai hing ngono hang dison nambianai hang nambiani dukune yo mesepiah yo dia bejo ikau dia bejo dia bejo ki ratune celeng dukune celeng makanya kan isun mau langsung ngomong dukun celeng iku dukun yang tahu nambiani wong dadi celeng tapi sapa sing ngro bejo sapa yang ngro bejo bala lurah karang bendo ana bejo liwat minggir kowe berarti temenan kabeh iki iya Pak Budi ngono ana bejo liwat minggir sapene sing ngeroni saka maju iya masalah lurah kono iki ana bejo liwat minggir soalnya apa larene kan stres Ye matur nuwun dumateng Bapak Ibu tuan rumah nggih menika Y2. Par Y2. Yono dan Yani. Oh, Yono Yani. Ya bengi iki mengantek-antek ATA. Kan singkatan kabeh ATA ku marang Tata. Iki bisa maca lare kae. Ya TATA jarisen. Iya TA. Muga-muga dadi keluarga kang sakinah mawaddah warahmah pangantene. Dalu niki masih bersama angkat mau yang begitu malah paling ke terakhir yang bintani solo Nabi Muhammad boleh mulia jawab
iso ngadu apa? Bener iki paling adu dewek. Paling adu dewek numpak sepeda ya ing pantes. Ing pantes. Numpak bis ya ing pantes. Iya, ya rato ben kok liwat diang ngono kok. Isun sore lho. Langganan isun kadung wis sonjok nang mesuwen kan CS iki lho. CS. Iya, jare biar bejo ana wajib malena jare biar bejo. Oh iya. Dadi isun liwat teko kono mburi sik mlaku merono. Ing dipager lho kenceng pawon kok asane. Ayo pe ngelewung liwat kono isun iku kok. Apa sih nyet? Ngelimu kok jile. Iki toko nopo? Ati kliwat mrene pan. Ya iku kasih kono. Ya muga-muga awal jatuh kahir sing ono alangan paran-paran. Amin amin ya rabbal alamin. Malam hari ini bersama penawuruh. Apa? Biasa kan usum udan ini. Iya. Anyarang banget. Oh, gua pendekar ini. Pendekar. Iya. Sopo ya? Ya bejo. Ya bejo kok jare dukun celeng tapi pendekar bener iki. Hari itu campur lah, nyeremuh aja bro. Kadang nilu mocoan, moro-moro dadi lawak dialai bro. Nyeremuh lah gua ya. Mana cuma mertanggung gitu gua, iya. Dia mertanggung, wah gede dhuwur gagah. Dhuwur mertanggung. Delengan tak dadi dukun kurang iya. Wong kene ngonang percaya ale. Kalau tak isin iki nak curhat. Isin iku soren bengi yo. Bareng mulai tanggapan toko Banyuwangi kok. Peno kan mulai sulung. Isin karepe milu peno liwat kene terus liwat lampu merah mrene kok. Itu mrene tingkungan kulon iki kok. Iya. Ono rambut dawa sakmene. Pak diteruwo kau. Oh sing bokong isin mo. Lah terus ada iku bodi seksi. Madem memburi toko mburi. Wah, cewek itu ya. Sedih. Neng pas anu ibu wetane tikungan. Iya tikungan. Kok cewek itu ayu. Tikungan. Nah. Gede gua. Oh gigil-gigil pas setruk teko. Oh sing ngintep jujur ngoyo. Nah, kok cewek ngoyo ngadeg iki. Suara mbak, adung ngoyo, adung cewek iku aja ngadeg. Nah. Alah celeng penyek kok gede kok ngasane. Sopo? Bejo. Ajis yo. Rambut peno ngerti sejarah rambut dawa ya. Apa sih? Iku rambut iki. Iki ngono bisa metok. Wah, berarti koyo zaman riwayat Sunan Wali yang pertama. Ngawur peno ngono bisa metok makan rambutku sakmene saya. Kok bisa ngono bisa metok? Arep cokor duwe bejes. Asem ya. Alhamdulillahirabbil alamin, pada malam hari ini kita bersama Tanjung Wangi Budoyo dipimpin oleh Bapak Suwito dan Mas Adit. Dalu niki ajate penganten yos awake dewek iki sadermo menghibur terus menghibur. Ya cari anu kono muga aja kari suwi-suwi wis. Cari apa? Cari wong-wong ku mau soalnya jame dudum. Aja kuat. Jame didum. Jame didum iku jame sapa piye nang didum. Maksudnya waktu niki dibagi. Hah? Dibagi. Kuwatir kadung jam ning kene mung ijai. Sopo? Iku Manjang Sarai. Dileng wong e. Oh sing bubuk. Ya, awake dhewe kan menghibur. Ya kan awake dhewe ya bareng seniman panggung wajibnya ya kudu menghibur. Nah iya kadung meno ngaku sebagai seniman panggung duwe kemampuan tunjukkan kemaluanmu ning ngarepe kanca-kancane peno maning peno kan seniman panggung iki kan punya kemampuan nah peno kan ngakuni kan seniman bisa tunjukkan kemaluanmu di depan teman-teman Bades. Tunjukkan kemaluanmu iki gawe. Bisa nek peno iku kemampuan. Ya kudu nau. Pak Par niki dalam hal par. Nyanyi keneng, ngaji oke, peno tau ngaji. Ya ngaji. Selawatan ya. Ana nyopet ya mata yo nyopet. Ya sing awake dhewe kan seniman panggung iku adung sing joget yo nari, yo nyanyi dia. Suarane peno kan kondhange enak. Jambaran. Peno ning TikTok-TikTokan iku wae. Boleh saking nonton kabel. Amalatin. Sampai siarakan ngene seniman panggung. Oh, kudu selawatan kok gede. Alamat. Itu bisa. Acaknya. Acaknya. Alam. Aduh, ngono. Suarane beda. Getere ngono. Ya ta. Alamate soleh anake papa.
siji mukmin dulure sapa pancane sapi solehin bisane mungkin solehin asma'i tangyani anak nututi bejoyo kami kuoni penyet tumbiale jari gitu ana soleh-soleh iku alamate ana ana sing kok iki aku diku kan yang bisa kro ta iku alamate ana kayaknya kurang action ini kurang mana alamate ana tangannya gitu nyanyi yo siapa soleh iku fafa pasek bodone mukmin anu ting syariah kadang yo mekar kadang amarta kadang MPK kadang KTA wis lengkap durung IBF durung FBF iki Sofiain kok mulai anu dingin lisane terus halus ngendikani kapendo mulyake marang wong tuane kaping telu asik ing bocah cilik-cilik marang sedulur gawe becik kaping telu asik bocah cilik-cilik marang sedulur gawe becik kaping telu asik bocah cilik-cilik marang sedulur gawe becik kaping telu mata iya kaping telu tok apalin iki telu tok ta ana terusane Yesus iku ro kaping telu asik yen bocah cilik-cilik marang sedulur gawe becik kaping papat kudu wadane kang duwe kaping lima dikebani ingkang suwe iku tombo atai tombo atai tombo atai iku nomor 45 ku tombo ati biasa ini masuk video kau salah berarti salah iya bisa acaknya kaping telu asik ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik kaping papat kudu kudu ngecer mati yo katon mesti kaping papat ngamar ning hotel ngamar ngapal kira iki cerdas blas bareng-bareng lha yo diku isen lagu iku tok sing hafal adung liyane hafal ya berarti yo penter lah penter ta kira tahu lah cilok tahu lah cilok ya bendino oh berarti bian-biane ora kabeh semen radial iku arepe ngecor ta kok Klendi yang maksud iki bahan bakune iku siji ayam oh ayam iku petek tutup parang ayam daging ayam ngomongan ayam apa pun sore marung ayam kecap main enak rek telung bungkus entek mong 3.000 karimu ya ning jual duwe carane pesen ngendi online ta ono carane pesen carane online tuku ayam kecap bisa entek 3.000 telung bungkus gampang kan carane iya peseno ayam kecap
tanpa ayam iku pasti mung 3.000 renteng. Ayam kecap Tanpa ayam. mamane penuh dodol. Ya. Mas ayam kecap mas Ya. tanpa ayam. Dia ku biyen kecape sasetan 1000-an telau dia kan 3.000. Terus mangan ayam ya kapan? Mangan kecape tok ini ya. Oh tuh ayam Mulane kecap. aja pati gelem diakali kancane wong ning pentas kudu cerdas. Iya ya jane cerdas lho. Cerdas ae lho. Ya cerdas. Ah, ayo ganti carane. Nah, Buah bisa paran jajan bisa jadi buah. jajan bisa jadi buah. Iya. Anau dimodifikasi, Salah, saya onde-onde bebas. difermentasi. Ganti carane onde-onde bisa jadi buah. Undi bisa jadi buah. Iya. Disulap. Salah. Undi bisa jadi buah. Lah iki bisa cerdas lho, iki ilmu iki. Undi. Nganggo ajian dinuangan. Ya iki neng le, sama siapa lo yang bisa. Keneng. Ganti carane Ah. undi bisa jadi buah. Gampang. Carane Onde-onde kadung burung ngentas. Iya. Burung ngentas sih kok. Iya. Burung ngentas toko wajan. Iya. Ya kena lari cilik kongkon mangan. iya terus Engko kan mulai nanas. iku masa undi jadi buah. Pak, ngomongin pan sih? Nanas. Lah nanas iku barang. Buah. Ya iya. Pikir. Isi milu kolok sini. Undi panas. Dia bakal lari cilik. Ya kabeh lari cilik mas gepel. Ya iya kan nanas. Nah, golek lagu ojo pati anu golek lagu benang Lagu pan. lagu Kang Parusnya. Do Amir anu Pamer. Mak entu kurang mamer. Paya wene cocok. langsung ngurung ning YouTube lagune gitu gua. Dudu Amir. Man Amir. Bijak. Angin Dewa Aki. Salam pan kok. salam terong. Salam terong. Rong. Salam kerong. Dek Kanjeng Nabi. Salam dek Ramadan ebu. Jugen dek tretan sadojo. Yo masih bersama Nu Kelama. Angin depak hati. Oh, pembecikan tejo. Perlengkapan Pak dari Lengkap. jenis aduh pakai. Salam kerong Dek Kanjeng Nabi. Olahraga. Wayawin, padahal biasanya mau olahraga ku mari sembahyang subuh. Makyo wayawin. Salam perasaan tendo iku wis bener dibencikaken yen ae. Bener iki mentolo. Wis seru. Lek. Aduh, macak jadeng-jadeng diceluk telek. Bahasa Korea todus ya. Mecuk tapi tai terus lagi. Masa wedhus itu diwadahi cukum saya kae. Ojo. Kok ning rebonen, ojo diwadahi cukum kok kelingo. Tak ngerti ngocak sing kok ngocak apa. Ya Allah, wedhus iki dilek cukum dikocak. Maksudnya deh yo. Buat sing Korea todus iku ngoncakno ning Madura lek jare wong Banyuwangi kan asin. Isin. Hah? Marani isin asin koplok. Oh, Riko isin abu. Wah, ya sing pas ngejong Panjuget, Ah. panjuget, Ah. tabuyane mandek. dipusaken dek jare wong Banyuwangi. Yo dek. Diposakan, ngepos. Ya, yes lagi ontong dek. Hari Kiai ya, Bel. Rambutnya kuning emburan. Ah, marisun semur.
Iku nang jari semur ning omah. Jare daging tok disemur. Aleno rambut disemur. Gede-gede yo. Pengir Alhamdulillah. Masalah iki golongane panjok-panjokan. Panjak-panjak. Iya. Iki asli Madura ya. Madura. Dalam potongannya Madura. Dalam potongannya. Hah? Madura lek. Alah, masa Madura. Masalah pun. Madura ndi lho? Cengkok. Iya. Tuku dek gemek. Gemek tau nek gemek. Gemek. Ning Madura golek gemak. Oh, pernah ning Madura golek gemak. Keseng. Golek keseng. Maksudnya legend katemo dek jelen. Gomok. Oh, diganti. Diganti cangkemire iku rusak. Aku bangkel suwe-suwe yo. Pindah rabi maning oleh wong kobot deh. Toko kobot iku. Ah, terus ana nglinting. Iki Tapi aku kobotnya jagung. kobot iku ada Apiat. terus ser-seran maning adu wong bedes gitu. Wong bedes sing Bedes pan maksudnya Bang. antam. Antam. Hing ning. Peneng. Wis Bedes iki kaya awi iki wae. Mas Kampung biadis iki kan biadis. Biadis. iki ati deh. Oh sing cangkem biru mlo suwek. Yo kabeh cangkem suwek, kadung suwek kalau di ngomongi. Ya ngomong. Tuku cuek yang Joko. Iku deh enak winsilan kita iku mau. Wangsalan. Iki aku dijelas. Bener iki. Ojo monggo biasane nabi wangsalan nabi wong iki. Nah, iku arane wangsalan. Wengselan. Wengselan. We awa bateni angwang es asa ala baten ang Ular putih. wangsalan. Wengselan. Biasa pantun dibinis. Lha iki setemene. Pancen. Bawa gedigonan barang. Iki lho Kan enak wis terkenal kan Banyuwangi dia tiap ono gondrong. Bandung. Mesti ono wengselane. Wangsalan. Wangsalan. Paling ning Madura ya ngono. Iki ngono. Bonjak lah sekor ya harus. Kene kan karuan maskote Giandrung. Gantung. Ya tahu nang ini kantor ya Mas Kota Gantung. Kowe kok mentok ayo no. Hah? Nek ayo no. Neng kene iki daerah Bedes iku ono. Biades. Ya tahu wis. Nangkem salon iki sing kok. Iku dene salon. Maksudnya kesenian. Ya ning kene keseniane akon angklung corak Karo Karo ya. sampe gobo Nah, sih. iku anyar iku anu kontolan iku kan yo. kuntulan, hadrak kuntulan. Yo. Kuntul terbiang. Aduh ning Madura ta ado le. Paling bela diri dek mencah cilik. Apa Banyuwangi ono cilik Banyuwangi? Wakai jaluk kamu model kalbi ono ijo-ijo. Pernah bisa pencak silat. Masalah pun Rea tak percaya sing Korea. Ojo ning kene iki aja ngomongkan silat. Ning kene iki perguruan pencak silat iki biades wis kondang. Silat biades iku kondang saat binyen. Golongane sapi. Tutu Golongane wedhus mendok. Yarane maksudnya deh. Ya Sumai. as adone su As. asmai. Iya. Iku munggo cara as loroan iku. As apa? Asmai ambil as titik. Oh totek iku wong deh. Totek mata gua kau totek pan. Iku Ono asma iku pendekar, itu pendekar pisan. Iku sak setel iku deh. Sak setel iku. Abi papari kok mertuane kok kan namer. Amar tobok. Ayo alah. Semono isuk-isuk ya kalau jaluk udut yang mertuane Pak. Ana 7 6 Biar rokok huntek. Kayak sapiane yo pas teko kondangan ning Moncer, moncar. teko jam 5 deh. Jam 5. Mertuane melek. Ojo begini. Mertuane sing biasa sapu yang melik kau. Maksudnya gitu. Melek. Ya. Pas gitu Pak. Oh, Cira teka gitu gitu. Ini teko. Ya salam. Gue odet Cira gitu. Duwe Padahal padahal ini kok jawab gede. Wis kan ngrungokaken dhewe wong sing ngerti duwe odet Cira le. aja tipe. Keset. Udut. Rokok iku Iya, ya. rokok arep sembayang. Aduh kari repot. iki. Rokok. Iya. Biaring maning pernah asli itu. Asli. Yo ya Allah. Asli. Alhamdulillah. Ah. Ciri khasnya pan no. Cilik. Dilat. Ya bela diri. Bela diri. Aku cacakno bisa. Arep cacakno bisa. Ayo cacakno ngat. Apa. Ah boleh. Lek wong Madura dek yo cermejelo wong sorjoan.
Endi yo lari iki lari saiki dudur. Terus kembang waruan. Ketak tok. ketak telok duduk ungkung kembang waruan deh ya. Nah, ceceken wis. Dicecek rene didegang. Dicoba. Cobanan. Iki yang diarani jurus kembiangan golek kodes sih kau. Ono nyet iku mau jurus pak. Bedal sak. Kaya wong ngoncalaken genteng. Pertama kali digesret. Ngoncalaken jolok. Sret. Dipolo. Bedal sahwe. Betul. Sahuwi dibedol. Betul sawai, betul sahui. Isun maju wong Madura deh yo. Ya enak apa? Kesenian Banyuwangi isun seneng deh. Oh seneng yo. Bulan ini ya. Penghormatan Banyuwangi kan. Bisa. Iki gending caruk kayak pada gending biadis iki ya. Masa kira kalah jogetane baju isun deh. Apa? Baju. Sapa kene? Baju. Jare pawek kok pawek. Ya ducap cewek. Pak sopir itu. Wah, ya itu. Macam itu. Wes. Wes.
bisa bialit. Gini nawe sampai Padang lho. Nyane tengeng lari kau. Jawane arep niru awi iku. Arep niru awi kan digawe. Ya penter bener ben. Nyatane Rio, isun ki salut tapi kesenian Banyuwangi. Tulane kok enak deh. Enak. Iya. Ditule ki enak. Tapi nyatane dilakoni soro deh. Iya. Tapi saking senenge Rio mau Madura nyang kesenian Banyuwangi. Iya. Sampai neng Hongkong, Arab dek ngetan Timika sampai ngulo Jakarta. Iya. Ono Ekawangi. Kawangi. Lah Ekawangi ngerti kok dek. Paham. Pareng iku dek. Ya Ekawangi. Ikatan keluarga Banyuwangi. Ikatan kesenian Banyuwangi. Iya Itu makanya lah dek tiada duanya sak dunia dek. Ya Betul mak teko Banyuwangi. ya hebat pernah guys. Tuan rumah kebenaran ya pengen penggemar berat angklung caruk. Angklung caruk biadis yang dibiyen ditutaan yen. Sopo? Ambek ya wis. Iya jenenge sopo? Sing kate kanggo jeneng, nganggo bika onde-onde. Asmaine sopo? Asmaika, asmaai Itu dek. Aran. Arone dek. Bapak Suyono. Kadung ning TikTok arane semut genai. Oh, Tapi pernah iki mau jugedane juga Banyuwangi. Tapi ya durung normal dek yo. Manparan apik jugedane. Kang Pernah duwe penari maning. Duwe adong penari tapi di toko Banyuwangi. Oh beda itu kan Madura. Ini kan Madura. Itu kan deh. Itu toko wetan gini kan. Toko Bialai. Iya, Bialai. Oh, Nyebrang. berarti belok. Pancake belok. Ya belok. Iya. Lahare ngale. Larase lahare. Terus yang tokokan penari toko Bialai. Toko Bialai. Oke, baik. Jarno. Semedon sareng sami. Masalah. Iki yang semedon sareng sami mbok kene ngoso ngertai. Oke, begini dolar spesial kanggo riko masyarakat Bedes Sun Pakahan Seniwati toko Bialai kang cuantik larane maki perawan Wayu penari legong Bialai. Yuk kita saksikan bersama. Sing bisa sepurane dek wong Madura kon ngomong Bali ya sing bisa. Aku bisa ngomong bejo ya. Andi bejo dek. Bejo kon munggah bodek. Nek bejo kon munggah Oh bodek. bisa soalnya wayahe Bialai ki apes. Ya soalnya Bejo mater iso bisa masuk sidik bisa. malah kok lopot. Oh sing ngerti kan koncak ngomong bisa jawab berarti paham. Cacakan. Ya. Hai Ge, halo Ge. Om Swastiastu. Karya halus kaya anak kecil. Apa? Apek parah nih. Maksudnya Apik. iya. Ya ini ganjen kabarnya ya. Kabar yang jadi pertanyaan becek-becek. Oh becek. Oh, becek-becek gendreng bocor udan. Saya. Becak-becak itu. Maksudnya apik-apik. Oh ampek-ampek. Ulin DJ nih Ge. Dan pasar Singaraja. Oh Singaraja. Joko kene. Kocok ini nggak bu-abu. Biasa dari bintang tamu mobil Pajero. Pajero ya keren ya. Keren saja. Ngono Pajero sangat mau. Konengen. Warna badan. Warna badan dulu parkir warna. Jangan ditupak gedang-gedangan, nyelempit. Yana Pajero dia nyelempit gedang-gedangan.
Ana iku mau montor Kamerun deh. Karimun. Oke. Ada yang kenalan nggih? Dadi. Dadi nggih. Aja dadi yang ngomong sapa kok. Pak Rudi Banjir. Maksudnya iki oke lah dadi yo. Nyi nadane nggih. Adane adan subuh. Iwayang gede metutuk. Wayang gede menduduk. Ono anu tuk. Apa ketuk janger? Ini bisa nyanyi dari begini. Bisa nyanyi. Bisa megeding. Bisa nama kebongoran. Apa kan dadi? Oh, dadi. Dadi. Megeding karo Bali bisa. Bisa. Megeding karo Jawa bisa. Bisa. Megeding karo Banyuwangi. Karya ki omong ki peno iki. Kok ngomong sing nyet? Hei dia suwi manggon yang dades iki. Nang bedas kan. Oh, pokasan. Nek iki tenan ta? Ketotosing ya. Dek, wajan wayan. Iyang solet. ya iki Pak wis Bisa. Anu bisa megending. Ngide megending abu kenen dadi. Megending caro-caro. ya caro Bali Megeding karo Bali bisa ya? Caro Bali. Dan yang mau yang minuni megeding karo Bali. Oh, budi dengar. Dadi. Caro Bali. Nggih, tolong cekelno. Oh, cekolono. Bege, waktu kengkel nih menerusan nih. Dek ngawur kepet sumembur Yang dikareti ya. kepet riko aku bicikno dek iya sing kening kos bicikno tadi tombok kening Kok nyanyi? Ono urusan kepet iki. Kepet. Keras batine. Dali bos. Oh iya. Sedang melalui ketengahan ada arta tengane asari Ideali asari ono. manggereng lontang lantung kemoh mai tepuk banget bangsa asik Lepatine sedang melalui ketengahan ada tengane asari lontang lantung kamu mai tanpa mana putrine kang ayu rupane penting kone iku Duduk kari dhewe kan kok ono melencinge lagu Banyuwangi dek Belan, iku ada di Lumut, iku apa ada di Lumut? tapi riko nyekel kepet mau persis penari Bambang Jam bum. hah bum enak kan gitu-gitu neng iya Coba Taruh terus iki Mas yo seniwati. Iki jugit Bali kadung cara wadonan bisa, cara lanangan bisa. Ratu Bali bisa. oh iki Biaris lagu biaris iki. berarti campuran dek kadang lah cara awak nawang cara ibane ngigel cara ratus jangan banjir Ndok Sugio. yo Sugio Bisa. ah sing ibane tok bisa nek Oh ini. Bener jare iki kadung jugit koyo Sugio biasa. Yo. Jangan banjir. sekitas sing ngerti sini ayo dek Ama kene karo Banyuwangi wae. Karo sing ya. oke arasikan hancur labor hancur labor wong rasane
wes acuh kangge aduh nasib bisa riko mati tetep kedikit ya roh kendi maneh kasan jalo moga moga riko ilmu Oh